Apa kowe sik? Yo kowe sik. Aku sik. Siap. Lah, padahal untuk apa nek dhek arek tak sik arek. Yen diudur aja dudur-duduran akeh ru saking ati nadyan mung sepoto tresnane luntur ngon jati timbang geser wong kene wong Wiraswara roh R resistor R apa le resistor rapok nadyan kathah ing nawala nora kaya iki kang nembe prapti kadawa-dawa tinudut surasane nawala nganti bisa hakarya wijiling halo dipaitu monggo kersa takokno sing wis nglakoni kirimane wis teko ya mene padha kanggo niku engko jumpa mitra iki. Ayo, dah. Ini semarai kadudut rasanya kalbu ya iki. Ini pajak jadi apa seragam ini, elek cok ini apa? Orang gerduwa ini gini. Suwe angen kutan sangat jawaban soko siramu dadi impen rinolan wangi soyo nlongso hatiku sontakan ke papan panggung Gusti maring
bebrayan sing mulya. Wes pinas nasibe wong urip ana sedih ana suka. Kabeh mau mung tansana dadi apa le? Ngene-ngene ning kono kuwi. Dadi konang. Dadi apa le? Dadi konang. Aku tak dadi kuwawung iso gremet. Tak konang ndak bentar malah. Sepi coy. Wes pinasti nasibe wong urip. Ono sedih ana suka. Kabeh mau mung tansana rimo. Urip iki Thank you.
timbang karo ndek bengile. Atek sithik. Ya ora nang kene lho, kene wong pajak kondang ya ora njiwana lele. Alah, nek cara njiwana ora katak iku besek. Cara kene ya ngowo. Pungkasane katrimo. Terima kasih.